puasa. Lagi menikmati air putih, sudah 2 gelas. Minum yang banyak ya. Wes saiki mau tuku bakso neh. Wes mau tuku sego. Enak iwak pitik. Ya dulu ya. Enak ndi iwak pitik karo sliro dulur. Enak iwak pitik di goreng. Enak Jepon. Sliro. Nen Jepun ya bu? Angkringan. Angkringan apa? Sepuan telung ya bu. Apa itu? Pecel campur sate-satean. Tiada panggung nih. Yang ngarep pasar itu. Ngarep pasar. Si wong grombol akeh itu. Kidule ratan. Lor. Lore ratan esok apa sore? Esok sore anak. Kok orang moro? Beda wong. Kak iku sing judule padha moro iku. Kuwi ora rame. Kuwi ya nek rembolo-rembolonan ati. Nang kuat mlaku ae. Sibuk apa yang repot apa.